Wah. Waluh, nggih nggih. Para warga masyarakat nganti pejabate kabeh luluh menjadi satu untuk nyengkuyung hajatan duwe gawe sing ditindakake dening warga masyarakat Selokaton, akhire panjang bunjung gemah ripah loh jinawi. Iya, Apa? Pari, ayo. Para warga kabeh padha nguri-uri pendak taun kene wayangan ya kuwi dalam rangka bersih desa. Wah iya ngono kuwi. Iya, Apa? Kabeh kok takokne sewengi ra enek enteke no. Ha iya nggih. Sing intisarine para warga masyarakat ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung. Lah, bedane, Nduk, bedane piyayi bersih dusun utawa sedekah bumi karo kegiatan liyane, ngene iki pancen mesti membaur menjadi satu. Mbuh agamane apa, mbuh sugih apa miskin, kakung lan putri iki menjadi satu. Mongko yen jaman biyen piyayi mirsani wayang ini racake mesti piyayi kakung. Ning saiki neng kene wis beda. Akeh para putri-putri, para emak-emak, para ibu-ibu sing kepareng do mirsani wayang. Ya, ibu-ibu Selokaton. Heeh. Ya kuwi sing sok gegerke dalan. Angger ibu-ibu kuwi nggawa kendaraan menggok ing ngiwa ratinge nengen ya kuwi wonge kae. Oh, ta, dadi kaya giring bebek kae. Ketoke rene bae ngiwa. Ayo. Ibu-ibu, kaya ngono kuwi. Didongakake warga masyarakat ing Selokaton wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasane jaman tansah manggih hayu lan rahayu, durga mendhak kala sirna yuwana basuki, pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing berkah, pinaringan wujute kesehatan lahir batin, katentreman lahir batin lan uga keselamatan donya prapteng akhir, putra putrine dados bocah sing soleh lan uga solehah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ngaturke panglipur, ngaturke panglipur. Aku tak nyuwun luwih dhisik karo Ibu Sukesi Rahayu. Ya, nembang apa? Bebaske wae, Bu Kesi pengen nembang apa. Sing intisarine iki diaturake marang para warga masyarakat ing Selokaton lan ingkang mapan ana kiwa tengene ingkang kepareng rawuh wonten ing mriki, sumrambahipun ingkang kepareng mirsani lumantar streaming mliginipun YouTube Kuntadi Channel. Ah iya, ngono kuwi, matur nuwun katresnanipun. Sugeng dalu, Bu Sukesi Rahayu. Sugeng dalu, Pak Dalang. Nggih. Pun ping kalih jenengan kula sak kanca sowan Selokaton. Inggih, leres. Badhe matur menapa kalian warga mriki? Kula Nggih no. Atur kula namung setunggal. Menapa? Matur nuwun ingkang tanpa upami sak gedhe-gedhene. Awit menapa, Pak Dalang? Warga masyarakat dalu niki wonten ing Selokaton salah satunggalipun warga masyarakat ingkang leres-leres tasik kersa nguri-uri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawi tinggalanipun mbah buyute awake dhewe. Tepuk tangan untuk warga Selokaton. Sampeyan ngerti apa ora kenapa kok desa kene jenenge Selokaton? Dereng. Nah, takono. Pripun, Pak Dalang? Selokaton, selo ki watu, katon iki ketok. Dadi lek neng kene iki kemlelet, kemaki aneh-aneh, kepruk watu ndase ngono. Ayo, kuwi utakate gathuk ngawur kuwi ora. Ning saestu, Pak Dalang. Pripun? Dados tiyang Jawi menika ingkang tasik kersa nindakaken upacara adat bersih dusun niku salah sawijining cara mbah buyute awake dhewe mbiyen paring tinggalan niku lho, Pak Dalang. Nggih. Supaya ekosistem alam niku tetep lestari. Contonipun kan warga masyarakat mriki gadah kepercayaan inggih menika nguri-nguri sing jenenge tanduran pari, terus disuguhke, terus dislameti ana Dewi Padi, Dewi Sri nika lho. Nah, tujuane napa? Yen awake dhewe ra dikeki kepercayaan karo mbah buyute mbiyen arupa Dewi Padi, mengko masyarakat wong sing serakah-serakahi bakale sembarangan ngolah lemah, ditanduri pabrik, eh tanduri pabrik, dincepi pabrik, Didegi dibangun pabrik. pabrik, papan-papan sing napa nggih, mateni ekosisteme alam semesta niki wau. Contoh malih enten kepercayaan ingkang dibangun kalih mbah buyute awake dhewe inggih menika Dewi Laut Selatan utawa Kanjeng Ratu Kidul. Nika sanes kepercayaan ingkang elek lho nggih. Nika